Roma
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala nuwun panjenenganipun para sepuh ajeng bekten saya yang para lenggah para sebagai mulya dipun kejemateng sagung para tamu kasampun keparang rawuh wonten bahagian kalenggahan dalu punika sadir pasakadang ngaturaken pambagya ujung dalu wilujeng lelenggahan kanthi martu martirim galih lan sugeng kilasa kanca pagiyuban campur sareng kasangguriang wuyu-wuyu ingkang saking dederan pojok Mojodang Karanganyar tentrem ingkangipun masrematan Kamas Temon wonten ing kalenggahan dalu kilasa kanca senabiyantara nadhi dawuh Sohibul Hajat panjenenganipun Bapak Muhammad Toha sekalian Ibu Erna Mega Kusuma kabureng ngrengaken anggenipun kagem tasakuran wali matul akikoh ugi ambal warso putra putrinipun aseselipun nggih ambal warso adik Khaira Ramadhani sekalian wali matul akikoh putranipun ketiga aseselipun Bagus Muhammad Rasa Zaidan Botatan lepen rasa konco pagiyuban sangguriang derek memuji mugi-mugipun Bapak Muhammad Toha sakeluarga kagungan kersa purwa madrasana tasah pikantuk karahayan kalijengan lan saestu pikantuk ridhanipun saking Allah lan bejen mateng adik katipun syukuri saestu bejan dados putra putri ingkang soleh ugi solehah kasaged mikul dhuwur medam jero asmanipun tiyang sepuh kalih migunane turaktong tangga tepalih nusa bangsa mliginipun agaminipun amin Allahumma amin. Panjenenganipun para lenggah para sebagai mulya kalenggahan dalu panjenenganipun Bapak Muhammad Toha kagungan kersa jan sembadane saestu menika kelakon bothok penyanyi ngene iki ra dibothoke ya ketok gurit-gurit. Kula tepangaken setunggal boko sawiji urut saking sisih tengen penarak jumeneng saking Lalung Permai Karanganyar Bayu Eva Karisma Brono saking Solo Baru Sukoharjo Makmur Bayu Elia Sanjaya alias Kiarsih Ngakmoh Pati kalenggahan dalu karawan bintang tamu menika Mbak Ayu Lia Cappuccino monggo penak jumeneng Mbak Ayu. Praci Mantoro Wonogiri sukses Mbak Ayu Eti Mailwati lajeng ugi saking Lalung Permai Karanganyar Mbak Ayu Sulistyo Rini lajeng ingkang saking Kutha Ngawi ane sampun hijrah wonten ing Tasikmadu Karanganyar sakwetanipun Dangkrong Mbak Ayu Atika Maharani ketemu karo Mbak Ayu ku siji tambah lemu wae Mbok Dembi Mojo Gedang Karanganyar iki penyanyi ora teleser spote ora teleser karawan bintang tamu Inolo Gareng kok malah guyu ngopo aja bintang tamu lah piye to aku rene iki arep jagong jagong kok celorengan golek kothake iki ora enak ora nampa sumbangan kok jagong Oke menika serate kanjeng kaya sangguriang kalenggahan dalu pripun Bapak mangkakipun caos libur ingkang madan kejumateng sagung para tamu kalau dherekaken lujeng lelenggahan
Lujeng miarsaken serangan keluarga Ageng Sangguriang. Woyo semono. Monggo pinarak lenggah malih. Aduh jan. Penyanyi wae ram. Gak lemu-lemu sisan. Oke mangkaten salam pambuka saking keluarga Ageng Sangguriang surate dipun caselipur kanthi jumeneng lir gumanti pangajam mugi saestu emangke dipun caselipur saged damel syukurane benggalih lan mugi saged miyak sepening swasana untuk wonten ing pahargyan kawangku panjenenganipun Bapak Muhammad Toha sekeluarga. Lan mbok mangke la sakanca Sangguriang dipun caselipur kirang nuju prana lan kirang mranane penggalih lumantar saestu tansah nyuwun agenging samudra pangsami. Kang Dereng. Nah, iki saderepipun nglajengaken caos lelipur surati kanthi jumeneng lir gumanti. Menika ngluwaripun nagi rumiyin. Oh, ngono. Ngluwaripun nagi. Ujare Pak Toha. Pak Toha iki kagungan kalau rumiyene kagungan ujar, mbok bilih kagungan putra mijil kakung badhe dipun tanggapaken Sangguriang. Kalenggahan dalu sampun kasembadan. Iya Pak Toha genrene ngluwari kalian jenengane. Soalnya ana syarate. Pak Toha pinarak mriki monggo. Tak jikoke syarate sik monggo. Nganggo ubur rampe ngono to. Iki nggo ngluwari anu nadare, ngluwari punagine. Mangga tindak mriki Bapak Muhammad Toha. Alhamdulillah. Iki ngene ya Le, awake dhewe iki mung nglantarke nyuwun paseksene Bapak Ibu para tamu kakung putri sedaya. Dene kala rumiyin Bapak Muhammad Toga kagungan punagi. Mungkin mbok menawi mijil putra mijil kakung badhe nanggap Sangguriang dalu punika sampun pareng kasembadan. Nggih kanca-kanca Sangguriang sampun saged sowan mriki
sedaya jangkep pun nasta mriki mugi-mugi luar punaginipun Bapak Muhammad Toga. Mboten wonten halangan setunggal punapa kantun manggih ayom-ayem tentrem keluarganipun tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Ora ana jalma kang mutangke lan kepotangan wengi iki disekseni para tamu sampun kepareng luar punaginipun. Niki dipun tarik ya Pak Toha ya. Bismillahirrahmanirrahim nyuwun paseksen panjenengan para tamu. Allahu Akbar. Sabar ke Pak. Sabar ke penyanyi ya itu. Penyanyi. Kowe iki malah kaya makani pitik ngono to. Rumangsat nih. Iki ki ya wong mbok kira pitik kuthuk ngono apa? Tukang son yo melu-melu. Dipakani beras wae. Alhamdulillah menika sampun sah sampurna. Panjenenganipun Bapak Toha mboten kagungan ujar. Mugi wiwit dalu punika Kang Gareng dumugi ing saklaminya pikantuk karahayan kalujengan, rejeki ingkang halal lan barokah, baku sehat walafiat jasmani lan rohani. Amin Allahumma amin. Foto Mas. Ngene niku awake dhewe kaya pewayangan. Kowe punakawan aku buta terong. Nek ya jan iki ya sembadane estu lho. Ingetono sepanduke mburi. Pak Toha iki ketoke nyawang awake dhewe kaya buta. Dadi fotone ki anu kiwa tengen gambare buta lho. Ora ana apa simpingan wayang iki lak ya iki Tika karo Dembi iki ngene iki dadi. Nanjake penyanyine ya. Nggih Kang Gareng, yo penyanyine sapa iki? Ya. Hah? Sing saka ngendi sik? Nggih. Ana sing saka Ngawi. Ditanjake bintang tamune sik wae. Sapa? Anu Yurini. Mbak Rini, Mbak Setyo Rini. Saking Manyaran Wonogiri sukses. Monggo Mbak Setyo Rini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng dalu kagem Bapak saha Ibu pinanggih kalian Sang Kuryang. Amin. Woyo-woyo. Nggih. Penyanyine ayu-ayu ya Mas. Heeh. Tur sih prawan kabeh. Lho. Prawan demben. Kowe no prawan kupinge kowe kok. Ayo rada maju Mas. Ki matur sembah nuwun kalian Pak Toha. Sampun nimbali wajan kena tak nggo tumbas beras Mas. Apa wingi-wingi iki ya tuku beras ora iso. Aku njaluk mbokku. Iya, mosok kabeh-kabeh ku tuku beras. Ha iki beras kuning lho enak. Daturke kudangan Mbak Rini. Nggih Mas. Kangge Dik Kairha. Alah gampang-gampange anu Ramadhani ngono ae. Ya Dik Ramadhani, semoga menjadi anak yang Kaira. saleh. Kaira, ugi iki Mas Muhammad Rasa. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti pada orang tua. Nyapa? Kayak iki ulang tahun iki akikoane iki. Iki akikoane iki ulang tahun. Ha wong rene kok malah. Ora rene sampean ki sing ngakon sapa? Iki ki yo ora enak. Lah kok celorengan ngene sing ngakon ya sapa? Ya gur karepku dhewe ngono, pikirku ya labuh kanca, labuh sedulur. Berarti bengi iki sampean labuh kanca ya Mas ya. Labuh kanca. Dadi ya ora enak. Ki acarane iki jane kekoan apa ulang tahun to? Loro-lorone. Akikoan ugi ulang tahun. Lah mbok ya sok ben meneh ki dhewe-dhewe gek nanggape iki ya dhewe-dhewe ora diringkes ngene. Kan ro ngirit. Kok digoleki mayare wae. Kan ibarate nyewu ngiras ngijing ngono lho. Padha-padha sisan ngono. Wong ya diaturke Putra Nuswantara. Kowe Dik sapa patutmu? Dik Rasa. Muhammad Rasa. Dik Rasa Aku sini. ibuke sampean Pak Tohane ya. Rasane lagi 8 tahun nih. Dik Rasa turun. Lele Kak Bagus. Rasane 8 lho lagi. Iya, Bapak. Anakku sing bahagia
Pinter nggih. Kok guru wek ya. Lah cek bayi lho. Rasane cek bayi kok. Sarapan lho. Urung iso ngomong. Ya umpama nanu diganti Dek Kaira. Hah? Dek Kaira, Dek Aramadani. Kairae wedok lho Wedok. Wedok. Aku wedok. Gah engko meteng. Wong adek 3 tahun kok meteng. Oh, ampun. Besok pinter sekolahe. Amin. Pinter sekolah, Bu. Iya, Cak Bagus. Bapak. Dadi polisi. Dadi polisi kaya bapak. Heeh. Ya gandeng kahan aku ngene ya polisi tidur ra apa-apa lah. Arep niduri sapa? Polisi tidur e blindes wong. Ayo Mas Gareng. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabener. Bapak kali ibu nggih. Ya Mbak, langgame mbokne. Jaman nang aja bicar nangis wae. Bicar nangis wae. La. Besok ayu-ayu ngono ya. Beda karo wong Majagedhang kali botong. Ora bojomu prayo ayu. Bojomu kae enak kaya Sembadra ngono kok. Wangger liwat kok ayu, liwat ayu. Ayo ngono ki banyu kutha lho Mas ya. Lah iya. Biyen kok ora golek wong kutha wae ngopo? Piye? Ora golek wong kutha wae ngopo? Aku ngono sak entuke kok penting wedok ngono. Bisa gawe Mas Gareng. Ibu ki mau mirsani sampean gumujeng lho Mas. Yen pangapunten Bu, panjenengan menika gumujeng enten apa Bu? Lucu. Agen joget wis lucu lho Mas. Oh wedi kok guyu ya Mas. Berarti kok ora guyu ngono. Kami gilonen ngono ki ora guyu. Gawe marame ati yo Pakmu
kalih nggih. Ya mugi-mugi kasembatan ya Kang Gareng. Amin. Kakodhar lumantar Putra Nuswantara. Amin. Mugi benjang putranipun Bapa Toha. Ya. Dados Putra Nuswantara ingkang bekti dumateng tiyang sepuhipun. Bekti dhateng agami ingkang rinaso. Amin. Piguna tumrap nusa lan bangsa. Amin Allahumma amin. Iki penyanyine sing sangka ngendi meneh sing arep mbok kanthi? Penyanyine. Ayo genti kowe milih sing endi? Anu langenamu ki sing endi? Nek cintaku tetep mbok endembi. Ayo, cintaku tetep mbok endembi. Iya. Kowe ki rada minggir. Rada minggir. Sampluk tepak kowe kok malah. Genah ra kesampluk tepak kegajul kuwi kok malah. Mangga tindak ngajeng Mbak Indri. Mbok Dembi. Guyang-guyu ingsun ora apa-apa Mbik mong suwe ra kepethuk kok malih apane malih langsing ya aku ngarane ndembe langsing aku kuwi diet apa tekanan batin ya dalewe kok nyepelekne meneh tekanan batin ra mungkin Mas aku ngerti nek diet ya ora mungkin terus ya wis tebaken dhewe ngono wae ndur langsing ngesor mekrok meteng iya Cita ora to? Neng malah kaya jaman dhisik lho. Apa? Sangkuryang anyar-anyare. Kaisa. Penyanyine ya mbok endembik ngene iki. Piye? Wajah iki ya ngene iki. Gulune ya cilik ngono kuwi. Ya nyelekutis ngene iki malah. Lambine ya iki jan. Iya. Ora to. Kene rada rene. Ngene. Kowe iki lho jak. Wah aku ta. Kowe iki kok pitah-pitih kok. Nggih, Mbak. Ayo ngono kok ya. Anu petengmu kebukan sik. Lah ngopo? Ngoen tularan aku karo Gareng lho. Ya ora mungkin wong gawene ora karo wong loro iki kok. Ngaturaken lujeng dalu. Nggih. Lujeng panggihan kalih kula sak kanca sangkuryang. Nggih. Saka tangga dhewe kono. Tangga dhewe kono ngendi lho? Lah iya mbiyen Mas Toha prako kono. Oh, Majarata. Lah iya, nggih. Oh iya, Mbak. Dalem? Badhe nembang napa, Mbak? Ya sak-sakku. Nggih, kula ya mung tekon kok. Lah kowe kok ketok wedi ngono ngopo to Kang Gareng? Ora aku ya gur ngomong wong ndek mben iki kaya ngono saiki kok kaya ngene iki kok gek tekan telunggongan neh ora ngono lho. Heeh, iki ngaturake lelipur ya Mas, sing jumbuh karo swasana. Nggih, Mbak Indri. Iki sing mat apa sing ya manut to lah. Mat-matan mawon. Oh sing mat-matan kemawon. Manut sing arep mbok aturke ngono wae. Sing kagungan kersa ya manut kok. Wis sak-sakmu ngono dangdut ya kena, rock ya kena, pop ya kena. Aja rock. Tapehmu disebar ya kena. Aja. Iki lelipure langsung apa? Langsung mawon. Penyanyine akeh lho. Apa? Matur sembah nuwun. Apa Mbak Indri? Langgan to? Oke. Aja. Apa ya aku suwe ra nyanyi Mas. Alah aja ngono. Ya jare klenengan wae karo Mbah Yatmo. Heeh koloran kono kok. Nggih menika nyuwun larasipun pelok 6 ae. Pelok 6 dawah langgam anu. Banget orang ngira kae apa handelongso. Ah nggih. Langsung mawon nggih Mas Temon. Iki penyanyine 1 2 3 4 5 6. Yes pokoke kintalan iki penyanyine. Jan ya kelakon arep bothok penyanyi kelakon Pak Tuhan. Jeneng wong seneng-seneng ki ngene iki. Lah iya. Wis kasembadan kagungan putra kakung. Monggo Mas Temon. Syukuran tenanan ki ngene iki. Tangan
Unjak. Dalam Mbak Edri. Lah kok aku ora dikancani to? Asih cedak karo Kang Gareng. Wegah aku plesek cilik. Wong selerane iki Indri karo kowe lho, Le. Kene ta. Aku karo tuwekan ngene iki ora iso ngayahi kok. Kowe cilikan wae. Oh, tuwekane wis lara mengi to. Iki to aku wis Kene dikersake Indri kene. Kang Gareng bengi iki kok ketok pucet ngono to. pucet piye to? Pucet piye? Kowe ora ngerti pucet. Tanggal apa to? Sesuk tanggal pira? Sesuk ki tanggal 15. Senia. Hah? Setoran Senia. Oh, lah kok karo maca mburi yo ngene. Apa Kang Gareng? Walah lae. Jek ditung. Oh, jek utang 100 karo iki. Ndang sawuren ya Allah. Kowe utang 3 tahun sak yahene kok ora ndang. Kudu aku lho. Sapa? Kudu 1 juta to? Aku ora. Iya dalah. Karo meneh kok utang karo sing melodi, kono pangan dhewe wae ra enak kok. Lah, oh prayong isine-isine. Sasi ndi? Atase Gareng kok ya. Nah. Utang karo tukang melodi. Oh. Isin to ya. Ya iya isin. Neng kok ya tenan. Hajan bajang bayi, cabang bayi. Bajang bayi. Polahmu ki kaya apa? Pinjal kepanasan kae kok. Aku kan ngenutke kendange kuwi lho. Lha polahmu rasa nirik-nirik ngono. Awiteno ya semangat kok ya. Yo nek sambatan malah semangat. Oh, semangat. Sambatan kepiye kowe aja tumbak cucukan ngisini-sini. Atase Pak Toha polisi kok sambatan. Bayaran komplit rumangsane. Gareng 5 yuta. Piro? Gareng 5 yuta. Reng. Apa? Potong utang tilangan demben. Piro? Piro? 4,5. Iya dalai bakno kowe ngono kuwi to. Walah, nakno aja kanca Gareng nakno. Lah ngapa to? Wis sering utang. Berarti ndek poso ngebel aku kae ya berarti meh utang. Gak tak tampa nyat ping 5 panggilan tak. Ya kowe ngebel kowe mau ngabarke iso mangan apa ora. Oh. Walah, alah. Jan aku gumun lho. Gumune ngapa Sing ngabar kersa ki apa ndek ingon-ingon ula to? Lah kok iso? Apa ndek ingon-ingon ula piton lho. Lah piye ngono? Andoke ate cerendel akeh ram koyo. Balon. Landungan yo. Balon. Bocah ki nek rasa gedhe ya ngono. Oh iya. Tak kira balon kok ndok. Tak kira ndok ula. Ndok kok semono ngembleke sirahmu apa ora? Yo ora. Balon. Hajan
Guyoh kaya duwe. Maturun Mbak Indri. Sami-sami. Alias Mbok Endembi. Nggih. Mangga sampun? Penarak lenggah. Gareng iki kok malah ketok ngapa sumringah ayo. dhewe. Ayo, apa karo Tika? Ayo. Ora apa. Kok ketok bungai ngono ta kowe iki? Oh, lha witeno urip pisan wae gawe susah ki ngopo? Nah. Gawe sak seneng-senenge ngono wae. Ya, iki Iki mau kan Hana Longso. Ana langsung de Indri Mbak utawa Indri. Mbok Dembi. Sampun. Apun. Iki gilirane sing Sangka sangka Ngawi. Kutha Ngawi ning sampun hijrah wonten ing Wetan Dangkrong. Ngijo. Tak sik madu ngono lho. Lah ya terkenale kan Dangkrong ngono. Atika Maha Rani. Tak gendong. Tak gendong. tak gendong. Piye Kang Gareng? Ya karo Dek Uncek leladi nglipur para tamu. Iya. Alhamdulillah sing rawuh kathah sanget ya Dek ya. Nggih, Muga leres. apa sing diaturke saka kanca-kanca sangkuriang saged damel sukarena. Amin. Amin. Nggih. Ora lali ndongakne putra-putrine Mas Toha Ngaten. dados putra-putri sing soleh lan solehah. Amin. Naringan sehat walafiat. Lekas gede, sok berprestasi, sok pinter sekolahe. Amin. Allahumma amin. Alah ket mau kok gur dienang-enang ae to, Mas. Lah bingungke kok nek iki tak madhep rono tamu sing mriko ora pirsa. Heeh. Nek ning kono tamu sing mriko ora pirsa, mergo ya mbok rada anu to. Iki lho mesake ngantek keringetan. Mesake ra. Sopo? Bocah kok mau digawe-gaweke wae keringetik lho. Ah dipirsani bapak-bapak ibu-ibu ra patut keringetik gobyos kaya ngene. Ngapunten Bu, teng wingking enten sepet mboten. Iki mbok kirane Rumah samu aku apa silit dandang ngono apa piye? Urus goleke sepet iki lho. Nanti Mas, iki piye Kang Gareng diratani? ngerono sik. Iya. Ngerono ganti sik. Lho, ngeratani sing caos lelipur ngono lho. Apa ya ora wis mung ngarep. apa ya wis nganti dhewe tangan ngene ora kok dicangking iwonengen. Oh, wis. Kang Gareng. Mbokmu Dalem nyanyi meneh sing pas swasana. Ngaten. Nanggap jawi mat-matan, Mbok. Mbok pilih saking bapak napa ibu kagungan klangenan to Kang Gareng? Diaturi paring dawuh ngono. Kira-kira apa? Nek piyai kota ya apa? Wae kotahe paling ora keroncong. Raja. Nggih. Kang Gareng. Apa? Putrane Pak Toha lho. Kaya kuwi putrane Pak Toha. Heeh, sing Mas Muhammad iki kuwi. Wah, Sing gendong kuwi anu kuwi garwane Mas Toha sing gendong. mbayak Aku ora ngerti. Ngawur masa garwane Pak Toha kok wis kisut. Ayo. Uncek. Oh, lah kowe Kowe nek mulih ora njaluk ngapura. Meneng wae, kae dirasane ora krungu. Kowe kok nek ngantek disedakke ra sedo gedhe lho. Lho kelembaten kamu iki kisut matamu. Ngawur malah cacile kasar. Cilik aku dhisik cilik aku ya ngono lho ketok runtuh ngono kuwi. Apa kowe iki cilikane dikempit kelek wae ra ketok kok. Tangan dani. Apa? Iki mboke crita mbiyen jere lair wis dirubung semut. Tenan kuwi. Lah sak cindil kae. Ah mungkin ndek ben lahir ki bapakane kan ya cerita karo aku. Sing dipendem kuwi kleru menungsane sing dimong ari-arine. Dadi kaya ngene. Wong padha gember-gembere ora cetha. Iya ketok. Apa nek wong sikile kaya pedal pit. Ketok ya ngono. Delok. Lah iya to. Ngono kok ya iso duwe anak ki polahmu piye? Lho, aku batinku ya ngono Aku kuwi. mong bayangke lho, Kak. Bayangke apa? Piye? Aku nek wae dek nunggani uncek karo bojone. Sampean uncek. Ndah polahe. Malah penak kok ndek bojo aku ki kok. Ora mong ketapil. Reng. Ndek bojo aku ki malah beneran. Beneran piye? Ora rekoso. Lho kok iso? Ha tinggal maca Quran wis rampung.
Mesan. Dadi aku dadi curiga ka anake uncek apa sokongan. Anu tak sedekahke. Jenenge cah lomo ngene iki. Dadi tak sedekahke. Oh, ngono. Nek yen aku sedekah nang kowe tas mubadir. Lho lak Anakku ora rupane ra karu-karuan. Ya, dibawani ya Kang Gareng. Oh, nganggo bawa. Nah, langsung wae. Langsung mawon nggih. Langsung ki penyanyine jauh banget kok. Engko gua Ora iki mau ya engko yurine kon ngendang kok ya anak. Lah kok saiki wae? Pesene Pak Tuhan ngono. malah ora mengko saiki. Sing nyanyi Mbak Tika, sing ngendang Mbak Rini. Kowe ngaliyo nut, kowe iki ora patut. Wis wayah ganti kowe kuwi. Wis wayah. Kowe iki apike njogeti penyanyi ning ngarepan ngene kan lho. Apik kowe. Ya. Nah, kowe rasa lah kowe jogeti penyanyi malah apik. Ya. Nah, Alhamdulillah loh Mas, pokoknya malam ini penyanyi ini punya petingan, Dua punya petingan talent yang dewe-dewe. lain selain nyanyi. Dadi nek Eva Karisma kuwi iso nyanyi iso goyang. Iso. Elia Sanjaya kuwi iso nyanyi iso baca puisi. Terus Dek Lia Cappuccino bisa menyanyi juga seorang perawat. Bener. Terus Dek Eti itu seorang penyanyi ning ya makarya wonten kantor kecamatan. PNS ya. Terus Sliramu penyanyi ya iso dekor nganten. Alhamdulillah. Demi nyanyi ya karo kukut sajen. Wabeh kan pentingane dhewe. Aku ngantek di SMS Karang Taruna lho. Mas apa katutan lodong? Bi balik no Bi, sumpah ngisi-ngisini rombongan. Balik no. Isine apa to Mas? Karak. Gur karak diusungi to Mbi. Elok. Adine apik iso ngendang ketipu. Dek Desi. Ya mong iki sing ruweti. Lah kowe sampean mau apa Kang Gareng? Apa? Kowe petihamu apa? Ya karo parkir no golek pendapat. Oh lho ya jenenge garenge bu ya iso nabuh apa piye ngono kaya parkir. Ruwet tak kakrek kok. Lagune apa, Mbak? Lagune Laras Barang. Belok barang. Kayung Yun. Kayung Yun ya. Kayung Yun. Dipun cobirian kendangipun, Mbak. Ya tesen ngono Kang Gareng. Coba. Dereng urip Mas ngen kendang Mas. Durip ning kingko ndak dikira Lihat, no. kaset. Dikira kaset iki tenanan. Nah. Dicoba sik to, Loh. Reng. Kang Gareng cobanen. Pak Toha tuku gedang. Ya. Wah, pinter. Iso ya. Gedange ditugel-tugel. Pinter. Bisa, Pak Toha dahar gedang. Dahar. Kuwi gaglak ya, dahar. Masuk Pak Toha kok gaglak. Dahar gedang. Jenenge kendang ya terus kepiye lho. Lho kono terus ngomong. Yen R nopo ya iso lho. Dahar. Ning kono ya ngomong, alah padha kolune wae kok.